Duh piye iki bingunge selak dihampiri bulurahe. Nganggone apike embos, apa sing pasmina pasi, apa sing sirdul. Cepet tak cobone sik ya. Iki sing anyar Likwan cekelno sik ya. Deloken. Iki apik ra, iki embos, pasmina, embos dhek olive hijab. Nah, iki pete cilik ngene iki. Mburine nganggo klewer tetep. Nah, iki sing embos. Apik ya. Apa pilih sing sirdul. Nah, sirdul iki sing bahane polosan tapi kenit. Nek mau kan sing motive timbul to. Lah iki sing sirdul. Iki sirdul. Nah, pete yo cilik yo, Wan. Nah, ngene iki, mburine ngene iki. Nah, padha kabeh ngarep mburi. Apa pilih sing pasi lah cepetan. Kayak bulura wis anu moro. Apik endi? Pasi. Pasi iki pasi kene silang. Ora ya koyone ya nek pasi. Ora ya, apik embos mau weh. Cepet ya. Embos wae. Nggih, Bu. Nah, wis teko. Iki lho. Iki. Nah, sing embos wae ya. Apik to tak njupuk tasik. Kita tole kono ya. Embos nek kowe kepengin sapa ngerti iki pete penak tenan bahane ora usah nyetrika motive timbul. Glossy iki lho kena cahaya.